A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis-silmi kafah wa la tatabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Al-ayah sadaqallahul azim. Panjenenganipun para ibu, bapak, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik jamaah pengaosan wonten ing Masjid Baitur Ridho Ngadingan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur sumangga sareng-sareng kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanugrahan kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin ngantos dalu punika kita maksih dipun paringi kegiatan, kesempatan, keimanan saged ngestaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala nggih punika salat maghrib kanthi berjamaah. Lajeng kita terasaken kalian tolabul ilmi menika. Mugi sedaya menapa ingkang kita tindakaken saestu tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang saleh ingkang sakmangke dados jalaran kita saged mlebet wonten ing swarga. Allahumma amin. Salawat dan salam kunjuk atur dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, ugi dumateng sedaya para pendherekipun, langkung-langkung ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul. Lan mugi-mugi panjenengan dalasan kula saestu saged dados umatipun ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul saengga fi yaumil qiyamah kula panjenengan sedaya mangke pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu punika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kita bahas saking pepanggihan ingkang kepengker. Inggih punika tafsir surat An-Naziat ingkang kala semanten insyaallah kita sampun lumebet wonten ing ayat ingkang kang 11 dumugi ayat pinten 26. Malikinipun wonten ing mriku ngengingi kisah Nabi Musa alaihi salam. Menawi boten klentu kisah terakhir niku nalikanipun Nabi Musa adu katigdayan kalian 10.000 tukang sihir. Lajeng tukang sihir yang sebanyak 10.000 niku gandeng mangertosi bilih napa ingkang dipun tindakaken dening Nabi Musa, tongkat punika saestu-estu berubah menjadi ular, sementara tukang sihir niku ngertos nek ula-ula sing digawe dheweke niku sejatinipun boten ula ning namung ula-ulanan. Ngoten nggih. Maksudnya tali ning ketok kaya ulo, karena itu hanya sihir. Kemudian ternyata tukang sihir itu kemudian beriman datang Allah Subhanahu wa taala ingkang punika ndadosaken kemurkaanipun Fir'aun
Sehingga para ahli sihir ingkang sebanyak 10.000 niku terjadi pembunuhan massal saking tangan sing tengen dipotong, sikil kiwa dipotong, tesih turane sikil kalih tangan sing dereng dipotong niku disalib wonten ing wit-wit kurma mekaten. Dengan bayangke 10.000 wong disalib tenggen napa wit-witan ngoten niku. Ndah ngeri ngoten. Maka sepindah malih Fir'aun ini panci disebutkan dening para ulama adalah raja yang paling zalim sejak Nabi Adam alaihissalam sampai nanti yaumul akhir. Sehingga siapapun penguasa sak dolim-dolime penguasa niku tidak akan menyamai kedolimannya Fir'aun. Fir'aun niku sanesipun mekaten mateni rakyat niku biasa, termasuk Bani Israel niku diperbudak dan luar biasa perbudakannya niku kendamel piramida nek teng Mesir niku jenengan ngertos enten piramid ageng ngoten. Pun ate mriku dereng. Dereng nggih. Donga mugi-mugi benjang saged umroh saged lewat mriku. Allahumma amin. Lah teng mriku kula nggih dereng, tapi gur diceritani saking ustaz ingkang ngajari kula ngoten nggih. Nah niku teng piramida niku sekitarnya banyak makam-makam niku sebab nopo Bani Israel niku di nopo kerja paksakan oleh Fir'aun terus mboten dingoni. Kon gawe piramid, kon kerja ra dingoni. Sapa sing mati langsung dikubur teng mriku. Nah, kenapa demikian? Karena Fir'aun pengen medeni kalian umate ngoten. Dadi sapa sing wani karo aku ngono kuwi ngoten. Dadi mati wis pokoke kon kerja sak kesele sak tele-tele ngoten niku ngantos sak matine langsung dikubur ora dikei napa maem. Nah, akhirnya napa seluruh masyarakatnya menjadi ketakutan. Nah, Bapak Ibu, kisah yang terakhir kemarin setelah para ahli sihir niki sudah beriman, kemudian Fir'aun semakin murka dan akhirnya Nabi Musa alaihi salam saha para sahabatnya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersiap-siap untuk hijrah karena Fir'aun semakin nopo murka awit pengikut Nabi Musa niku semakin banyak. Kantos kalau ini ayat-ayat ingkang sampun kita aturaken bahwa Nabiullah Musa alaihissalam diperintahkan oleh Allah hijrah dengan para pengikutnya dan membuat rumah-rumah ingkang semi permanen ingkang bisa dibawa sewayah-wayah nalikanipun Fir'aun napa dumugi ing mriku. Nah, saderengipun kisah punika kita lajengaken kita waos riyin surat An-Naziat punika kita ambali malih surat ayat ingkang gangsal 12 dumugi ayat kaping 26. Mangke kula waos riyen jenengan nerokke nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa
idhhab ila fir'auna innahu tagha fakul halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'arahul ayatal kubra fakadzdzaba wa 'asa summa adbara yas'a fahasara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa'akhadhahu Allahu nakalal akhirati wal ula inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha Sadaqallahul alim. Allahumma arhamna bil Quran. Alhamdulillah sampun kita waos surat An-Naba ayat 15 dumugi ayat ingkang 26. Nah, kita lajengaken Bapak Ibu sasampunipun Bani Israel kalian Nabiullah Musa alaihi salam punika dipun dawuhi dening Allah Subhanahu wa taala mempersiapkan diri menika dipun sebataken wonten ing surat Yunus ayat 87. Allah ngendikaken wa auhayna ila Musa lan aku paring wahyu marang Musa wa akhihi lan sedulure nggih punika Harun antabawa ali qaumikuma bimisra buyutan supados napa piyambakipun kalian saudara-saudaranipun menika damel setunggalipun perkampungan ingkang wonten mriku dipun dameli griya ingkang griyanipun punika semi permanen. Lajeng dipun ngendikaken waja'alu buyutakum kiblatan wa aqimus shalah lan dadekno saperangan saka omah-omahmu kuwi kanggo ngibadah salat. Nah, lajeng dipun sebutaken dening Allah Subhanahu wa taala wa basyiril mukminin lan wenehono kabar marang wong-wong kang iman kanthi kabar kang nyenengke. Nah, Bapak Ibu, ayat punika nedahaken bilih perintah salat punika sampun dipun dawuhaken sejak Nabi Musa alaihi salam. Dados dulu sebenarnya sudah ada perintah salat, namun kewala kaifiyat niku carane salate niku benten-benten. Nalikanipun Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad itu beda-beda. Lah kenapa Allah Subhanahu wa taala paring dawuh supados ndamel rumah-rumah menika sebagian kagem salat, maksudnya kados ada masjid ngoten. Sebab Allah pengen mengajarkan kados dene ajaran wonten ing surat Al-Baqarah ayat ingkang 52 gangsal
Allah ngendikani wasta'inu bisabri wassalah. Lan dadekno wasta'inu bisabri sabar lan salat niku dados pitulungan marang sliramu. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa kalian Bani Israel para pengikutnya niku dalam kondisi tertindas ajeng salat kemawon mereka harus mempertaruhkan nyawa, dikejar-kejar oleh Fir'aun. Nek sakniki kan awake dhewe arep salat renek sing ngaru biru ngoten to nggih. Nah, niku mawon nauzubillah masih banyak yang tidak mau salat ke masjid. Padahal pada zaman-zaman terdahulu niku gur arep melu salat mawon niku taruhane nyawa. Nek sakniki kan awake dhewe nyang masjid renek sing ngalang-alangi. Enten mboten Pak Bu? Insyaallah mboten to nggih. Nah, maka ini adalah sesuatu yang harus kita syukuri bilih kondisi ingkang sampun sae, zaman ingkang sampun aman punika kedah kita manfaataken kanthi sae nindakaken salat niku ampun ngantos kecer. Ampun ngantos kecer. Sae niku salat Isya, subuh, duhur, asar, maghrib, monggo kita tindakaken langkung-langkung ingkang priyantun punika kakung niku wajibe salat niku teng masjid. Maka nek Ustadz Abdul Somad ngendikani tiyang ingkang soleh niku salate teng masjid cah kakung, nek enten tiyang kakung salat nek ngomah niku pripun Pak? Solihah. Ngoten nggih. Dados laki-laki solihah. Ya salat ning omah ngoten niku solihah. Nah, Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sak sampunipun Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supados Musa mendirikan bangunan nopo atau perkampungan khusus yang sewaktu-waktu mungkin nek Fir'aun dugi bisa segera berpindah, maka saat itu akhirnya nopo kedadosan perkampungan yang dibuat oleh Nabi Musa alaihissalam menika konangan kalian telik sandinipun Fir'aun. Mila akhiripun Fir'aun menyerang ke perkampungan itu dan sesuai settingan Allah bilih wis dikandani omah-omah kuwi omah-omah sing semi permanen, umpama cara basane awake dhewe saiki ya tenda lah ngoten. Jadi begitu ada musuh yang menyerang, maka segera omah niku iso dikukuti digawa pindah mekaten. Dan akhirnya perjalanannya Nabi Musa kalian pengikutipun menika kepentok naminipun Laut Merah. Dados saking nopo dikejar-kejar saking Fir'aun niku dan bala tentaranya, dalam satu riwayat sing derek Nabi Musa niku hanya 600 orang, sementara yang mengejar yang nopo pasukannya Fir'aun itu sampai 10.000 orang. Ngeri dong nggih. Gacar wong 600 sing gacar wong 10.000 ngoten. Nah, sampai ternyata pun boten saged melajar melih ajeng maju teng mriku enten laut padahal randi kapal, nek mundur pasukan Fir'aun. Maka dalam kondisi ingkang kados mekaten punika pengikut Nabi Musa niku pun rada resah, gundah, gelisah. Wah, iki kecekel tenan cah ngoten. Bakal kecekel karena nopo? Mereka sudah kelihatan di belakangnya. Maka disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Yunus ayat 60, Allah Subhanahu wa taala ngendikaken fa'atba'uhum musyrikin. Maka Fir'aun dan bala tentaranya dapat menyusuli mereka di waktu matahari terbit. Pas sengenge metu trontong-trontong padang
Lah ternyata pasukan Firaun tekan kono. Jadi bar tangi turu kriyip-kriyip ngoten langsung nopo cekekal langsung semuanya ngukuti omah terus melayu niku wau. Maka kemudian para pengikut Nabi Musa ini menjadi nyun sewu nggih gelisah, resah ngoten. Sampai dingendikaken tidak Allah Subhanahu wa taala wonten ing ayat 61, falamma tarol jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Ngendikanipun pengikutnya Musa niku, maka setelah kedua golongan itu saling melihat, maksudnya golongan pengikut Nabi Musa dengan golongan Fir'aun, pasukan Fir'aun niku wis iso padha ngetne, berarti niku wis cedak gitu Pak, pun ketok. Keduanya bisa ngetne kae musuh wis neng kono. Artinya mereka wis meh cedak, meh kecekel ngoten. Maka kemudian mereka pengikut Musa itu berkata, inna lamudrakun. Wis dorodok don niku napa cara Jawane? Napa Pak? Wis khawatir lah ngoten, wah iki kecekel cah mati iki ngoten nggih. Nah, maka ketika para pengikut-pengikut Nabi Musa ini wis do khawatir, wah wis genah kecekel. Piye wong 600 ora nggo gaman, kono wong 10.000 dengan gaman komplit ngoten. Niku nek dinalar ora bakal menang kan ngoten. Maka mereka menjadi ketakutan, panik, cemas, galau ngoten niku. Lah ini mengajarkan kepada kita bahwa ternyata Allah Subhanahu wa taala pengen mengajarkan kepada kita sepelik apapun persoalan kehidupan kita niku ojo digawe susah, ojo digawe cemas, selama nopo awake dhewe niku iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allah pasti akan memberikan jalan keluar. Nah, mila wonten ing mriku beda sikapnya sikapnya pengikut Nabi Musa kalian Nabi Musa sebagai seorang pemimpin niku mboten entuk panikan, mboten angsal napa jirian, mboten angsal istilahnya napa wis buntu dalane ngoten. Sebagai seorang pemimpin harus mampu memberikan arahan bahwa semuanya itu pasti bisa diselesaikan. Nah, dalam kondisi penuh ketakutan, wis nyawang pasukan sakmono kae nggawa pedhiang kabeh, nggawa tombak, nggawa panah, maka sapa sing ora gigrik kan ngoten. Nah, tetapi Musa alaihissalam kemudian memberikan penguatan kepada pasukannya, kepada para pengikutnya itu dengan jawaban ketika nopo pengikutnya wis ngomong wah iki genah kecekel wis mati kabeh iki wis ra nek harapan ngoten, maka Musa berkata qala kalla. Maka Musa menguatkan pengikutnya ora piye ngoten to. Nah, maka kemudian inna ma'iya rabbi sayahdin. Ngendikanipun Nabi Musa sak temene Gusti Allah bareng karo awake dhewe. Gusti Allah ora bakal napa ngetokke awake dhewe. Bahkan inna ma'iya rabbi sayahdin. Yakti temen dalam kondisi yang seperti ini Gusti Allah mesti engko paring pitulungan. Nah, Bapak Ibu, nika dados pelajaran bagi kita ketika kita menghadapi situasi kehidupan serumit apapun, sing penting ampun kesupen pitados kalih Gusti Allah. Gusti Allah niku zat ingkang saged nguwali sedaya persoalan hidup kita. Apapun. Kados niki wis napa wis renek dalan ning ngarep wis laut renek napa renek kapal nek arep ngelangi kuat pirang menit kan ngoten. Kuat pirang menit.
Tetapi Nabi Musa alaihissalam sebagai orang yang beriman kepada Allah yakin ketika semua masalah itu diberikan kepada Allah, tandanya nek awake dhewe niku diuji, Allah akan memberikan jawaban yang di luar akal manusia. Maka benar ternyata kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan wonten ing ayat 23 fa'auhayna ila Musa. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala paring wahyu dumateng Musa, memerintahkan kepada Musa adrib bi asaqal bahr. Maka pukulkanlah tongkatmu itu, tongkat yang di tangan kananmu itu ke dalam lautan. Bapak Ibu, ketika mendapat perintah niku, gage-gage Nabi Harun niku nyambut tongkate Nabi Musa, digebuke buk ngoten niku. Ning rene apa-apane. Laut sik menteleng, maksudnya laute tetep padha wae ngoten. Nah, mboten sat kok iki lakon ngopo to kok laut kok digebuki kan ngoten to nggih. Nah, kemudian setelah Nabi Harun mencoba mboten saged, Nabi Musa alaihissalam mengambil tongkat itu terus kemudian digebuki teng laut buk ngoten. Ternyata laut niku tiba-tiba banyune nyingkir dewe-dewe. Dan akhirnya nopo terbelahlah laut niku fa'an falaqo fakana kula firqin qattadil azim. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, maka terbelahlah lautan itu dan setiap belahan adalah seperti gunung yang besar. Terus laut yang dipukul dening Musa dengan tongkat atas perintah Allah niku membuat laut niku terbelah menjadi 12 dalan. Setiap jalan niku di ada batase kados gunung ngoten. Pomo kados nek jenengan ning dalan tol niku dalane enten dalan terus mriki enten pagere dhewe-dhewe. 12 jalan. Kenapa niku 12 jalan? Ternyata pengikutnya Nabi Musa itu ada 12 suku. Lah niku nek randang cepet-cepet do nyebrang, nek dalane gur siji wong 600 uyel-uyelan niku kebak napa keselak pasukanipun Firaun tekan kono ngoten. Maka dibuatlah oleh Allah Subhanahu wa taala niku dalane cacahe 12. Setiap suku niku mlaku dhewe-dhewe. Ya, suku nggo mlaku nggih, maksudnya bukan suku sikil. Setiap suku-suku jadi keluarga-keluarga niku kan sudah dewe-dewe. Nah, kemudian mereka berjalan sesuai dengan napa jalannya masing-masing dan kemudian kata Allah Subhanahu wa taala wa aslafna samal akharin, dan di sanalah kami dekatkan golongan yang lain. Maksudnya ketika pengikut Nabi Musa niku do mulai mlebu tenggen dalan-dalan niku, pengikutnya Fir'aun dan bala tentaranya niku tekan gen pinggir lautan. Nah, teng mriku begitu Fir'aun melihat niku dheweke niku bola-bali, tiang niku nek napa istilahipun sombong, maka dia akan mengeklaim niku napa? Ngaku aku ngoten, ngaku aku. Apa sing diakoni Firaun? Iki lho, iki dalan sing gawe aku ngoten niku. Dalan sing gawe aku ngoten niku. Nah, kemudian karena niku di aku dalane wis ayo digacar sesuai dengan niku wau dibagi 12. Semuanya masuk ke dalam laut juga. Nah, summa aghraqnal akharin, dan ketika mereka pengikutnya Nabi Musa niku wis do mentas, pengikutnya Fir'aun dan bala tentaranya niku masih berada di tengah lautan. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa alaihissalam supados napa? Supados piyambakipun menika memukulkan kembali tongkatnya ke lautan. Dan begitu dipukul pripun Pak? Banyu niku bali dhewe-dhewe.
sing waone do nyingkir niku wau bali sesuai dengan kondisi aslinya laut. Maka kata Allah Subhanahu wa taala summa agraqnal akharin, dan kami tenggelamkan golongan-golongan itu, golongan lain itu. Maksudnya Fir'aun dan pengikutnya ketika sampai di tengah lautan, air kembali berubah menjadi kados biasane laut, dadi napa meleh banyune mara meneh, dan kemudian mereka ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah memberikan ayat di ayat yang ke-67, inna fi dzalika la ayat, dan sesungguhnya yang demikian itu benar-benar ayat. Maksudnya Allah ayat itu adalah mukjizat, dan itulah mukjizat. Wa makana aksaruhum mu'minin, akan tetapi adalah kebanyakan mereka tetap tidak beriman. Ya, terus mereka niku wis kelep niku, mereka juga tidak punya keimanan sama sekali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian atas izin dan kuasa Allah Subhanahu wa taala, setelah dikembalikan menjadi tenggelam itu, Fir'aun dikisahkan di ayat yang ke-90, wa jawazna bi bani Israil al-bahra fa'atba'uhum fir'auna wa junuduhu baghyan wa dawa. Kados ingkang kita aturaken, dan kami memungkinkan Bani Israel itu melintasi laut. Bani Israel niku yang ikut sama Nabi Musa. Lalu mereka diikuti oleh Fir'aun dan bala tentaranya, karena hendak menganiaya dan menindas Bani Israel. Hingga bila Fir'aun telah hampir tenggelam, di sini Allah Subhanahu wa taala mengucapkan mengkisahkan tentang Musa, hatta idza atrakahul gharaqu, maka ketika Fir'aun niku dalam kondisi wis kelep, wis napa nek awake dhewe ngoten niku glageben nggih pun glageben niku, maka qala amantu annahu la ilaha illalladzina amanat bihi naba'a Israila wa ana minal muslimin. Nalikanipun pun glageben niku Fir'aun rodok nyadar. Napa rodok nyadari niku? Percaya nek Allah itu berkuasa, sehingga dia berkata saya percaya. Tetapi karena orang itu sombong, dalam kondisi wis kaya ngoten niku ajeng kelep niku, dia masih punya rasa sombong. Sombonge napa? Mboten dia langsung berkata bahwa saya beriman kepada Allah, padahal dia ngerti, tetapi dia mengatakan saya percaya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Tuhan yang dipercayai oleh Bani Israel. Terus cik ngeles ngoten. Pirsa ngeles nggih Pak nggih. Dadi percayane niku mboten 100%. Nek ngene aku yo percaya karo Tuhane Bani Israel. Sampai menyebut kalimat Allah kemawon mboten purun. Nah, dan saya termasuk orang-orang yang berserah diri. Nah, nek wis kebacut ngoten niku lagi do napa Pak? Do sadar. Tetapi kesadaran itu terlambat. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan, mereka mengatakan amantu annahu la ilaha illa alladzi amantu bihi nabu Israel, mengatakan dia beriman kepada Tuhannya Nabi Israel itu, tapi kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kata Allah Subhanahu wa taala, apa lagi saiki kowe percaya karo panguwasaning Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Sebelum dibledeske kalih Gusti Allah niku, Fir'aun berkali-kali sudah melihat napa mukjizatnya Allah. Kalau rumiyin sampun kita criosaken, pernah napa
paceklik atau kemarau panjang, kemudian semua air habis sampai kali-kali sat, dan kemudian kentean pangan, sudah kekeringan, kelaparan, ditulung kalian Musa. Ning begitu Nabi Musa nulung nyuwun dumateng Allah ken menurunkan hujan, kemudian turun hujan, Fir'aun ngeles. Iki nyet wis wayahe udan. Ngoten niku to nggih. Nah, iki wis wayahe udan, dadi ora mergo dungane Musa. Dulu begitu pula Fir'aun ini juga diazab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan munculnya napa niku kodok. Jadi senegara Mesir niku muncul kodok pirang-pirang. Sampai dimanapun tempat niku enek kodok ngoten. Mungkin nek awake dhewe gampangane mbayangke niku nek pas musim wereng ngoten niku. Nggih Pak nggih. Tong masjid wereng pirang-pirang, nek ngomah wereng pirang-pirang niku ketoke gur wereng ngoten niku kan ganggu ngoten to nggih. Lah niku kodok. Saben tempat niku isine kodok. Lah ketika mereka itu nopo jengkel wis ra iso ngatasi, njaluk tulung kalih Musa. Musa berdoa, kata-kata niku hilang. Begitu pula ketika tukang-tukang sihir yang mereka membuat nopo seakan-akan ada ular sebanyak 10.000 itu, begitu oleh Musa dikirim tongkatnya itu dan jadi ular, itu pun Fir'aun ya ora percaya. Ya ora percaya, bahkan menuduh lah kuwi rak padha gurumu to, kuwi rak tukang sihir sing dadi gurumu, ngoten. Sehingga begitulah orang yang tidak beriman itu ketika mereka ditampakkan kekuasaan Allah niku ora percaya. Maka Gusti Allah niku gandeng dora percaya kabeh, akhirnya dibuatlah yeski angel ketoke. Angel pokoknya. Maka bledeske sisan ngoten to nggih, bledeske wae ora iso dikandani, becik-becik ra gelem dibledeske ngoten. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala kalimatnya al-ana wa qad asaita qabla wa kunta minal mufsidin. Apa seliramu nembe percaya marang kepanguasaning Allah Subhanahu wa taala, padahal saat temene seliramu kat biyen wis tak dudoi, wis tak kandani, ning seliramu tetep brengkele. Ngendikane Gusti Allah, fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfa ayah. Maka pada hari ini Bapak Ibu, Allah sampaikan di dalam surat Yunus ayat yang 92 ini, maka pada saat dibledeskan itu, maka Allah menyatakan dan aku selamatkan badanmu supaya engkau menjadi pelajaran orang-orang yang sesudahmu. Akhirnya nopo? Fir'aun sing pun kelep niku ternyata dening Allah Subhanahu wa taala niku jasate mboten digawe ilang. Tapi jasadnya niku akhirnya diketemukan dan sampai hari ini dijadikan mumi, disimpan di Mesir. Nek jenengan tindak mriku mengke saged nuweni Mbah Firaun. Niku wujude lebih besar dari awake dhewe ngeten iki. Jadi orang-orang terdahulu niku awake gede-gede ngoten. Nah, dan itu kenapa dibuat Allah sengaja ben tetap utuh nopo jenenge jasadnya, karena Allah pengen memberitahu kepada orang-orang sesudahnya iki lho Firaun sak kuwasane kaya ngopo ndolim raul kur umum ora ana sing wani karo dheweke, ning nek Gusti Allah kuwi ngersake sepele bledeske bedes ngoten nggih. Niku Firaun cek nganggo dibledeske ngangge banyu laut. Nek Namrud niku 11-12 kalian napa Firaun kacek sithik lah ngoten dolime terus brengkelene kalih Gusti Allah padha rajane, tapi dia niku luwih ngeri, dihinakan oleh Allah niku matine gur napa karo jingklong. Mboten dicokot jingklong, jingklonge niku mlebu tenggen irung terus mlebu tenggen otak ngoten. Nah, teng jero otak jingklong niku jek urip. Nyokoti ting celkit ngoten niku
rasane ra karu-karuan. Nek teng jaba digaruk iso kan ngoten, nek awake dhewe cokot jingklong kan buatel ngoten niku. Lah niku neng jero. Akhirnya nopo bertahun-tahun Namrud niku dikukuri ora kuat, dijebles-jebleske nggih napa? Nggih tembok, akhirnya dia mati dengan sendirinya karena menjebleskan apa niku menjebleskan menjebleskan kepalanya sendiri di tembok. Jadi makaten Bapak Ibu niki kisah akhir dari Fir'aun bahwa mereka itu adalah orang-orang yang zalim, yang merasa dirinya sebagai Tuhan, ra ono sing diwedeni, Allah tidak pernah ikuti. Niku Fir'aun mawon sebagai raja, orang yang berkuasa, akhirnya hancur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka pelajaran yang bisa kita ambil apa meneh gur awake dhewe, gur wong biasa ngeten iki kok nganti mbrengkele. Didhawuhi kalih Gusti Allah kon nengen malah ngiwa, dilarang ngiwa malah do nengen, maka Allah Subhanahu wa taala sudah menyiapkan nek ora nek teng donya Gusti Allah mangke teng akhirat menyiapkan napa pasiksanipun. Maka monggo mumpung awake dhewe taksih gesang, kita jagi gesang kita menika mugi saged sesuai kalian dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan sepisan-pisan ampun balelo kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Tundhonipun cilaka sengsara. Nauzubillahi min dzalik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.